Bismillahirrahmanirrahim. Fadha'ifu. Niku nggih. Fadha'ifu mongko utawi getih kang apes atau darah yang lemah. Kemarin kita sudah membahas tentang bagaimana membedakan antara istihadhah dan darah haid dengan sudut pandang massa, ya. Ada yang modelnya ketika belum sampai 15 hari atau aksarul haid berarti itu darah haid. Ketika setelah 15 hari maka itu terhitung darah istihadhah. Ada juga ketika kasus keluar darah kemudian berhenti kemudian keluar darah lagi, itu pakainya aqallu tuhri atau minimal masa suci. Ada lagi yang membedakan istihadhah dan haid dengan menggunakan warna, dilihat dari kekuatan warna darah tersebut. Ada yang hitam, kemudian bawahnya merah, bawahnya abu-abu, coklat, bawahnya kuning, bawahnya keruh. Ketika tanggal 1, 2, 3 misal mengeluarkan darah hitam, kemudian 4, 5, 6 mengeluarkan darah yang merah, maka status yang haid adalah darah yang hitam. Yang merah berarti darah istihadhah. Ketika darah istihadhah, maka perempuan tersebut tetap wajib melaksanakan sholat. Kemudian ada yang mengetahui haid atau istihadhahnya darah tersebut dengan cara tekstur, yakni darah tersebut dilihat apakah kental ataukah encer. Ada yang menggunakan roihah atau bau, ya. Ketika baunya lebih kuat berarti itu darah haid, ketika la roihah berarti itu darah istihadhah. Nah, di sini kesimpulannya fadha'ifu mongko utawi darah kang apes atau darah yang berstatus lemah iku istihadhatun aran istihadhah. Wal qawiyyu lan utawi darah kang kuat iku haidun aran darah haid. Ya. Kalau status darah tersebut lemah maka istihadhah, kalau status darah tersebut kuat maka haid. Dengan syarat illam yangkus lamun ora sudo apa dam. Illam yangkus lamun ora sudo atau ora kurang apa dam an aqallihi sangking luweh sidik-sidike haid. An aqallihi sangking luweh sidik-sidike haid. Wala abaro lan orang lewati apa dam. Wala abaro lan orang lewati apa dam aksarohu ing luweh akeh-akehe haid. Wala naqasa lan ora sudo apa ad-dhaifu darah kang apes an aqallit tuhri sangking luweh sithik-sithike mangsa suci. Bi ayyakuna gambarane yen ta ana apa dhaif, bi ayyakuna gambarane yen ta ana apa dhaif ana iku 15 apane yauman dinane muttasilatan hale tepung atau nyambung atau berurutan. Fa aksara nuli luweh akeh apa 15 taqaddama padha uga ndingini apa al-qawiyyu darah kang kuat alaihi ing ngatasé dhaif au ta'akhkhara utawa dadi akhir apa qawi au tawassata utawa pertengahan apa dam au tawassata utawa pertengahan apa dam. Nah, dengan catatan illam yangkus an aqallihi wala abaro aksaruhu, darah tersebut tidak kurang dari minimal haid yakni 1 hari 1 malam atau tidak melewati batas haid yakni 15 hari. Nah, untuk darah yang lemah, ya, itu tidak kurang dari masa suci yakni 15 hari. Kaan ro'at kaya yen to ningali sapa mar'ah atau wong wadon. Kaan ro'at kaya yen to ningali sapa mar'ah khamsata ayamin ing 5 pira-pira dina. Ningali aswada ing dam kang ireng. Aswada ing dam kang ireng. Seorang perempuan melihat 5 hari itu darahnya hitam. Suma'at bako nuli
terus. Summa adbaqa nuli terus apa al ahmaru darah kang abang ila akhiri syahri tumeka maring akhire bulan au khamsata asyara utawa 15 apane yauman dinane ahmara weruh ahmara ing darang kang abang summa khamsata asyara nuli 15 nuli 15 aswada weruh darah kang ireng au khamsatan utawa 5 ahmaro 5 yang dimaksud adalah 5 dino ya, di 5 harinya ya. Au khamsatan utawa ing 5 ahmaro weruh darah ing ahmaro ing darah kang abang summa khamsatan nuli ing 5 dino aswada weruh dalan darah kang ireng summa bakia ya, nuli keri apa asyahru summa baqiya syahri nuri ing dalem sekerine wulan ahmara ing darah kang abang bi khilafima berbedane kelawan perkara silaima lauraat lamun ningali sapa mar'ah yauman ing dalem suwijine dina ningali aswada ing dalan darah kang ireng wa yaumaini lan rong dina ahmara ningali ing darah kang abang wa hakadalan kaya iki sateruse ila akhir syahri tumeka maring akhire wulan di adami tisoli khamsata asyara krana ora anane tepung ya atau gandenge 15 minad dhaifi saking 15 yang dimaksud adalah 15 dino minad dhaifi saking darah kang apes fahiya mongko utawi mar'ah iku faqidatun wong wadon kang kasepen iku faqidatun wong wadon kang kasepen syarta tamyizin ing syarat tamyiz wa saya tilan bakal teko apa hukmuha hukume faqidah wa fi watsin lan ing dalem suwijine wajah fi surati ing dalem contoh as-salisati kang telu anna khamsatal ahmari sak temene 5 dino darah kang abang ma khamsatil aswadi bareng sertane 5 dino darah kang ireng iku haidun dihukumi haid au mubtada'atan ya balik ning ka apa jenenge statusnya perempuan au mubtada'atan utawa anane wong wadon iku wong wadon kang nembe haid mubtadi'ah atau mubtada'ah adalah perempuan yang baru mengalami haid. Au mubtada'atan au mubtadi'atan utawa wong wadon kang nembe wae haid la mumayyizatan tur kang ora pinter. Maksudnya ora pinter itu mungkin akalnya kurang sempurna atau lemot ya. Atau mungkin dia juga tidak fahaman. Bi an ra'at gambarane yen to ningali sapa mubtadi'ahu ing dampi sifatin kelawan siji sifat au bi sifataini utawa kelawan rong sifat masalan kelawan umpamane lakin fakidat tetapine sepi sapa mar'ah syarta tamyizin ing syarat tamyiz min syurutihi saking pira-pira syarat tamyiz as-sabiqati kang dingin fal adharu mongko utawi qaul kang adhar atau qaul yang lebih jelas iku anna haidoha sak temene hete mubtadi'ah iku yaumun sedina walailatun lan sak wengi wa tuhruha lan utawi sucine mubtadi'ah iku tisun 29 lan 20 berarti 29 ya baqiyata syahri ing dalem kekerine wulan baqiyata syahri ing dalem kekerine wulan ketika ada wanita yang mengeluarkan darah dan status wanita ini adalah tergolong mubtadi'ah, tapi mubtadi'ahnya adalah mubtadi'ah yang la mumayyizah atau perempuan tersebut tidak mempunyai kepemahaman yang cukup atau loading atau mungkin akalnya kurang sempurna. Ya, ini kan juga sulit. Kalau kita yang mumayyizah ya, ini bisa dipelajari. Oh, ternyata aku darahnya seperti ini. Masih bisa mengingat darahnya keluarnya apa. Jadi status hukum itu lebih jelas. Nah, bagaimana ketika ada seorang perempuan yang mana dia abnormal atau dia mungkin mempunyai kelainan yang mana akalnya tidak bisa berfungsi secara sempurna atau mungkin kurang atau mungkin dedel kalau bahasa Jawa.
Nah, ini kita menanggapinya bagaimana? Sedangkan perempuan juga harus dituntut mandiri untuk mengetahui ilmu ini karena dia sendiri yang nanti akan menghadapi. Di sini dikatakan ketika seorang wanita yang mengeluarkan darah ini tergolong mubtadi'ah tetapi tidak mumayyizah, ya. Seperti hanya dia melihat gambaran darah itu dengan satu sifat atau dua sifat, tidak jelas. Jadi warnanya merah apa hijau apa merah apa hijau. Ini merah atau hitam, sering berpindah-pindah tidak pasti, ya. Dan juga dia tidak bisa membedakan, dia juga tidak bisa membedakan darahnya, ya. Maka menurut qaul adhar status haidnya hanya 1 hari 1 malam. Status haidnya hanya 1 hari 1 malam. Berarti setelahnya baqiyatus syahri atau hari-hari yang masih tersisa dalam 1 bulan ini dia dihukumi suci. Berarti sholat, puasa, nah kan gitu. Atau dihukumi orang-orang atau dihukumi statusnya yang istihadah, ya. Walaupun mengeluarkan darah kita menggunakan tutorial yang istihadah. Ini bagi orang yang mubtadi'ah la mumayyizah atau ghairu mumayyizah. Wasani lan utawi pendapat kang nomor loro, ya, ada pendapat yang kedua. Wasani lan utawi pendapat kang nomor loro iku tuhayyadu dan gawe haid sapa mubtadi'ah, iku tuhayyadu dan gawe haid sapa mubtadi'ah ghalibal haidi ing umume haid. Ghalibal haidi ing umume haid sitatan ing dalam 6 au sab'atan utawa 7. Menurut qaul yang kedua, ketika kita menemukan seorang perempuan yang mubtadi'ah ghairu mumayyizah, ya, kita ikutkan dengan umumnya haid, ya. Rumus haid adalah aqallu yaumun wa lailatun, terus kemudian ghalib itu sab'atun au tis'un sab'atun au sittatun. Nah, untuk menurut qaul yang pertama adhar, kita hukumi orang tersebut haidnya berarti cuma yaumun wa lailatun, baqiyatus syahri yakni 29 harinya dia tidak haid, ya. Terus menurut pendapat yang kedua, kita ambil umumnya saja. Umumnya berarti 6 atau 7 hari. Wakila lan den ucapake, ada pendapat lain. Wakila lan den ucapake tata khayyaru den kena milih sapa mubtadi'ah. Tata khayyaru kena milih sapa mubtadi'ah bainahuma ing dalam antarane sitah au sab'ah. Bainahuma ing dalam antarane sitah au sab'ah. Setelah itu dipersilahkan bagi mubtadi'ah dia memilih mantepe 6 atau 7. Wal asohu ada qaul asoh. Jadi ada adhar, terus ada pendapat yang kedua, ada qil, ada asoh. Wal asoh ulan utawi qaul kang asoh iku an-nadhru ningali ila adatin nisa'i, iku an-nadhru ningali ila adatin nisa'i maring kebiasaane pira-pira wong wadon. Ingkanat selamun ono sapa nisa. Ingkanat selamun ono apa adatun nisa, ingkanat selamun ono apa adatun nisa ono iku sittatan 6 fasittatun mongko iku 6 au sab'atan utawa 7 fasab'atun mongko iku 7 wa baqiyatu syahri lan utawi sekerine wulan iku tuhruha sucine mubtadi'ah. Menurut qaul asoh dilihat saja umumnya perempuan, ya, umumnya perempuan. Kalau di situ perempuan umumnya 7 hari, ya sudah kita pakai status haid 7 hari itu untuk orang yang mubtadi'ah ghairu mumayyizah. Kalau umumnya 6 hari berarti kita pakai status 6 hari itu untuk mubtadi'ah ghairu mumayyizah. Berarti yang wong kuwi haid wis sing dihukumi haid ya 7 dino atau 6 dino. Nah, terus kemudian yang dijadikan acuan tadi kan ada an-nadru ila adatin nisa, ya. Kita melihat dari kebiasaan perempuan. Nah, perempuan ini yang dimaksud perempuan yang mana? Apakah semua perempuan di dunia ini atau seperti apa? Wal ibratu lan utawi acuane. Wal ibratu lan utawi bahasa Jawa niku pemilang-milange. Wal ibratu lan utawi pemilang-milange iku binisai asyiratiha, iku binisai asyiratiha kelawan wadon saking keluargane nisa minal abawa ini saking bapak ibu loro atau saudara perempuan kandung tunggal ayah tunggal ibu, ya, berarti mbak atau adik. Lihat mbaknya haidnya biasanya berapa hari atau lihat adiknya biasanya haidnya berapa hari, itu dibuat acuan untuk yang mubtadi'ah ghairu mumayyizah.
Wakila lan den ucapake binisai asobatiha kelawan wadon waris asobae nisa. Binisai asobatiha kelawan wadon asobae nisa. Berarti bibi atau bude, ya, bibi atau bude. Khosotan kelawan tertentu. Wakila lan den ucapake binisa ibalatiha kelawan wong wadon negarane nisa. Wanahiyatiha lan wilayahe nisa. Bisa dinisbatkan atau bisa dilihat dengan kebiasaan perempuan di negara tersebut atau perempuan di wilayah tersebut. Kada kaya iki kil, kada kaya iki kil fi raudhati ing dalam kitab raudhah ka asliha kaya asline kitab raudhah. Wa makna lan utawi maknane minal abawaini saking lafat abawaini iku bikori natisani kelawan dasar hukum kaul kang nomor loro. Iku bikori natisani dasar hukum kaul kang nomor loro al mu'tabari kang den wilang-wilang. Al mu'tabari kang den wilang-wilang fi mahril misli ing dalem mahar misil. Iku ma perkara silema fil kifayati kang tetep ing dalem kecukupan. Annahu sak temene kelakuan ikulah farqa ora ana jenise perbedaan iku maujud. Fil kifayati ing dalam kitab kifayah. Fil kifayati ing dalam kitab kifayah. Annahu sak temene kelakuan ikulah farqa ora ana jenise perbedaan iku maujud bainal aqaribi ing dalam antarane pira-pira kerabat. Bainal aqaribi ing dalam antarane pira-pira kerabat. Minal abi saking tunggal bapak awil ummi utawa tunggal ibu. Au mu'tadatan. Tadi ada mu'tadiatan, ada mu'tadatan. Mu'tadah itu berarti perempuan yang sudah biasa haid, ya. Berarti mbak-mbak niku yang pun mu'tadah. Nah, jadi ada mubtadi'ah, ada mu'tadah, ada mubtadi'ah ghairu mumayyizah, aula mumayyizah, ada mu'tadah yang juga ghairu mumayyizah, aula mumayyizah. Au mu'tadatan utawa wong wadon kang biasa haid bi'an sabako gambarane yen to ndingini bi'an sabako gambarane yen to ndingini laha kedue mu'tadah apa haidon haid laha kedue mu'tadah apa haidon haid wa tuhrun lan suci wahia lan utawi mu'tadah iku ghairu mumayyizatin wadon kang ora pinter iku ghairu mumayyizatin wadon kang ora pinter, ya tadi status ghairu mumayyizah. Ada perempuan yang mana dia akalnya tidak begitu sempurna, ya, tapi statusnya sudah mu'tadah, sudah beberapa kali haid, ya, bukan mu'tadi'ah lagi. Faturatu mongko den balikake apa ilaihima. Faturatu mongko den balikake apa ilaihima haid lan nifas qadron ing kira-kirane wawaktan lan wektune. Biangkanat gambarane yen to ana sapa mu'tadah ana iku hafidhotan wong kang reksa, ana iku hafidhotan wong kang reksa lidzalika maring mengkono-mengkono qadron wawaktan. Lidzalika maring mengkono-mengkono qadron wawaktan. Ketika seorang wanita yang mana wanita tersebut sudah biasa mengeluarkan darah haid, ya, terus tapi dia tidak ghairu mumayyizah, ya, tidak tamyiz, maka untuk penentuan haidnya itu dikembalikan pada kira-kira dan waktu yang ia ingat, ya, kapan, ya, beda dengan mubtadi'ah. Kalau mubtadi'ah kan berarti baru pertama kali haid, dia tidak punya pengalaman, ya. Tapi kalau seumpama yang mu'tadah, ya, dia sudah berbiasa, biasanya itu berapa hari, nah kira-kiranya seperti apa, nah itu bisa diberi patokan seperti itu untuk yang mu'tadah. Watas butulan tetep apa al-adatu kebiasaan al-murattabu kang tertib alaiha ing ngatasé adah apa ma perkara silema itu kira kang den sebut apa al-murattabu kang tertib alaiha ing ngatasé adah apa ma perkara. Ini ma-nya menjadi fa'ilnya murattab. Itu kira kang den sebut apa ma atau itu kira kang wis den tutur apa ma bimarotin kelawan saambalan fil aswahi ing dalam kaul kang aswah li annaha krana satemene adah iku fi muqabalatil ibtidai ing dalam perbandingane kawitan wasani lan utawi
kang nomor loro iku bimarrotaini kelawan rong ambalan di annaha krana sak temene adah iku minal audi saking masdar audi. Faman mongko utawi sapane wong iku hadat lamun haid sapa man khamsatan ing 5 dina fi syahrin ing dalem sak wulan ya, fi syahrin ing dalem wulan tsumma sittatan nuli 6 fi akhara ing dalem wulan kang meneh tsumma stuhidat nuli istihadah sapa imro'ah ruddat mongko den balikake sapa imro'ah ilal khamsati tumuka maring 5 alasani ngerekake ing ngatasé mangsa kang nomor loro litakarruriha krana bola baline khamsah wa ila sittati lan maring 6 alal awali ing ngatasé kang pertama waman lan utawi sapane wong iku hadat lamun haid sapa man khamsatan ing dalem 5 dina tsumma stuhidat nuli istihadah sapa man ruddat mongko den balikake sapa man di sini adalah mar'ah ilaiha maring khamsah ilal awali maring kang pertama wahia lan utawi man iku kamubtadiatin kaya wong wadon kang nembe haid wa alasani ing ngatasé kaul kang nomor loro zakara nutur hu ing sani sapa asy-syaikhu syekh fil muhadzabi ing dalam kitab muhadzab wayuh kamu lanten hukumi lil mu'tadati kedue wadon kang biasa haid al mumayyizati kang tamyiz den hukumi apa bitamyizi kelawan tamyiz lal adati ora kebiasaan al mukhalifati kang nulayani lahu maring tamyiz fil asohi ing dalem kaul asoh di annahu krana sak temene tamyiz iku aqwa luwih kuat minha tinimbang adah bizuhurihi kelawan pertelone tamyiz. Untuk perempuan yang mu'tadah mumayyizah, perempuan yang sudah biasa haid dan juga dia tahu dia akalnya sempurna, bisa membedakan darah, bisa mengingat waktunya dan lain-lain. Ini yang menjadi acuan adalah ketamyizannya, perbedaannya, keilmuannya, pengetahuannya, bukan dilihat dari adah atau kebiasaannya. Kebiasaannya tadi berlaku untuk yang ghairu mumayyizah. Karena dia sulit untuk memikir sendiri, ya kan? Wasani lan utawi kaul kang nomor loro iku yuhkamu den hukumi apa bil adati kelawan kebiasaan. Tapi menurut kaul yang kedua ya umum lah. Ketika kaul pertama mengatakan seperti ini, kaul kedua ya biasanya sebaliknya. Wasani lan utawi kaul kang nomor loro iku yuhkamu den hukumi apa bil adati kelawan kebiasaan. Walau kanat mongko lamun ana apa adah ana iku Falau kanas mongko lamun ana apa adatuha kebiasaane mar'ah. Falau kanas mongko lamun ana apa adatuha kebiasaane mar'ah ana iku khamsatan 5 min awali syahri saking kawitane wulan wa baqiyatuhu lan utawi kekerine syahrun iku tuhurun suci. Wa baqiyatuhu lan utawi kekerine syahrin iku tuhurun suci. Faraat nuli ningali sapa man atau mar'ah ningali asyratan ing dina 10 aswada ing darah ireng min awali syahri saking kawitane wulan wa baqiyatahu lan ningari ing kekerine syahrin ahmara ing darah kang abang hukima mongko den hukumi apa bi anna haidoha gambarane sak temene haite man atau mar'ah iku al asyratu 10 dina alal awali ing ngatasé bulan kang pertama wal khamsatu lan utawi 5 dinane al ula kang pertama minha sanging asyrah iku alasani ing ngatasé pendapat kang nomor loro wal baqi lan utawi perkara kang keri alaihima ing ngatasé sani iku tuhrun suci. Au kanas utawa ana sapa man ana iku mutahayyiratan wong wadon kang bingung
Ada satu kategori lagi yakni perempuan yang bingung. Au kanat utawa ana sapa man ana iku mutahayyiratan wong wadon kang bingung. Bi annasiyat gambarane yen to lali sapa man adataha ing kebiasaane man. Bi an ro'at gambarane yen to lali sapa man adataha ing kebiasaane man. Qadron ing kira-kira wewektan lan wektune. Wala tamyizalan ora ana jenise tamyiz atau pinter iku maujud fa fi qaulin mongko ing dalam suwijine qaul kamuk tadiatin kaya wong wadon kang mubtadi'ah ghairi mumayyizatin kang ora pinter fatuhayyadu mongko den gawe head sapa man atau imro'ah yauman ing dalam sedina walailatan lan sawengi wa tuhruha lan utawi sucine man iku baqiyatus syahri wa tuhruha lan utawi sucine man iku baqiyatus syahri kekarine wulan alal adhari ing ngatasé kaul kang adhar as-sabiqi kang dingin. Ketika kita menemui seorang yang mutahayyirah, orang yang bingung, orang yang lupa ya, orang yang bingung, orang yang lupa, orang yang ngeblank. Ini bagaimana solusinya? Kita samakan dengan mubtadi'ah yang ghairu mumayyizah. Tadi sudah disebutkan kategori mubtadi'ah ghairu mumayyizah, yakni menghukumi haidnya berarti yaumun walailatun, yakni sehari semalam. Berarti 29 hari berikutnya untuk mencakup 1 bulan dia tidak haid. Dihukumi statusnya tidak haid, bukan darah haid. Wal masyhuru lan utawi qaul kang masyhur, pendapat yang terkenal iku wujubul ihtiyati wajibe ngati-ngati. Iku wujubul ihtiyati wajibe ngati-ngati. Walaisas lan ora ana sapa man ora ana iku kal mubtadiati kaya wong wadon kang mubtadiah li ihtimali kulli zamanin krana mengkune saben zaman waktu yamurru kang lewat apa zaman alaiha ing atase man lil haidi maring haid wa tuhri lan suci. Li ihtimali kulli zamanin krana kemungkune saben-saben wektu yamuru kang lewat apa zaman alaiha ing ngatasé man lil haidi ketuwe haid wa tuhri lan suci. Menurut pendapat yang masyhur, menurut pendapat yang terkenal, wajib untuk ihtiyat, wajib untuk berhati-hati karena mutahayyirah ini sama seperti mubtadi'ah ya. Masih ada kemungkinan dia itu sebenarnya suci atau haid. Makanya harus berhati-hati. Nah, salah satu bentuk hati-hatinya adalah tadi tetap melaksanakan sholat. Tetap melaksanakan sholat. Ini kasihan yang perempuan-perempuan yang memang ghairu mumayyizah atau mutahayyirah, bingung. Kalau kita yang mumayyizah harus kita tahu, oh aku haidnya segini, aku darahnya ini berarti istihadah, gampang. Tapi kalau kita menemukan orang lain yang memang ghairu mumayyizah atau mutahayyirah, dia saja hukumnya mungkin sudah bingung mau HTW lali ya kan, terus dia juga tidak bisa membedakan darah-darahnya, ya ini sikap yang harus diambil adalah berhati-hati, tetap melakukan sholat. Kenapa kok tetap melakukan sholat? Karena kemungkinan suci, kemungkinan tidak haid ya. Kok tahu ya, kita bukannya tahu tapi kan untuk mengantisipasi perempuan itu, karena kondisi perempuan itu adalah perempuan yang kurang akalnya. Terus tetap kita tidak melakukan sesuatu yang dilarang di haid ya. Kenapa? Untuk mengantisipasi bahwa biasa saja pada waktu itu dia haid. Jadi hukumnya tetap dihati-hati. Tetap wajib sholat, tetapi tidak boleh melakukan hal-hal yang dilarang ketika orang yang istihadah, karena bisa jadi dia itu haid atau suci. Fayahrumu nuli haram apa alwat uwati wa mashul mushafi lan demek mushaf wal qiraatu lan maca fi ghairi sholati ing dalam saliyane salat lihtimalil haidi krana mungkine haid wa tusolli lan salat sapa man al faraidha ing salat fardu abadan ing dalem selawase li ihtimali tuhri krana mungkine suci. Nah ini bagi orang yang istihadah, perempuan yang istihadah itu juga diharamkan wati ya, untuk sekali lagi untuk yang statusnya tadi ya, yang memang dia tidak tahu hukum, bingung juga, ini diharamkan wati. Dan juga
diharamkan menyentuh mushaf dan membaca Al-Qur'an. Membaca Al-Qur'an. Adapun ketika ini yang dimaksud membaca Al-Qur'an adalah tujuan membaca Al-Qur'an. Maka oleh karena itu ketika bacaannya itu dimutlakkan atau diniatkan bertujuan untuk zikir, tidak haram. Tidak haram. Bahkan di dalam hati maca Quran atau berzikir Al-Qur'an, maksudnya maca ya, murojaah di dalam hati sampai khatam pun enggak apa-apa. Yang penting konteksnya adalah qiraah, membaca Al-Qur'an. Ini yang enggak boleh. Fi ghairi sholat, kecuali dalam sholat. Ya. Berarti haram wati, haram menyentuh mushaf, haram membaca Al-Quran kecuali di dalam sholat. Ihtimal haidi, karena masih ada kemungkinan bahwa perempuan ini haid, sedang haid. Watu sholli al-faraidu abadan lihtimal tuhli, dan perempuan tersebut tetap wajib sholat selamanya. Karena apa? Karena ada kemungkinan dia juga suci. Wakadalan iku kaya iki tu sholli faraid. Wakadalan kaya iki tu sholli faraid an-naflu utawi sholat sunnah. Begitupun juga sholat sunnah. Fil asohi ing dalem kaul kang asoh ihtimaman krana mentengake bihi kelawan naflin. Wasanilan utawi kaul kang nomor loro iku yakulu ngendika apa sani la darurata ora ana jenise keharusan iku maujud. La darurata ora ana jenise keharusan iku maujud ilahi maring naflin. Watakhtasilu lan adus sapa man. Watakhtasilu lan adus sapa man atau mar'ah likulli fardin kedue saben-saben salat fardu ba'da dukhuli waqtihi ing dalem sakwise aduse ing dalem sakwise mlebune waktune salat fardu. Ing dalem sakwise mlebune waktune salat fardu. Lihtimali kinta idami, lihtimali kita idami krana mungkine kapegote getih hina idin ing dalem nalikane fardin, hina idin ing dalem nalikane fardin. Dan juga bagi perempuan tersebut ya melakukan mandi sebelum melaksanakan sholat fardu ya. Dan mandinya itu setelah masuk waktu sholat fardu. Jadi adus terus kemudian wudhu langsung sholat. Kenapa? Karena di sini dikatakan lihtimal kita idami hina idin, bisa saja sesudah masuk waktu tersebut darahnya terputus. Nah, jadi sholat. Kala ngendika sapa Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzabi ing dalam syarah kitab Muhadzab. Anil ashabi saking pira-pira kanca. Fa in alimat mongko lamun ngerti sapa mar'ah waktang qita'ihi ing dalam wektu kapegotid dam. Waktang qita'ihi ing dalam wektu kapegotid dam. Ka'indal ghurubi kaya ing dalem nalikane surupe srengenge, ka'indal ghurubi kaya ing dalem nalikane surupe srengenge, lazima mongko wajib ha ing mar'ah atau man apa al-huslu adus kulla yaumin ing dalem saben-saben dina akibal ghurubi ing dalem sakwise surupe srengenge. Watu sholli lan salat sapa man atau mar'ah, watu sholli lan salat sapa man bihi kelawan huslin al maghriba ing salat maghrib. Watatawaddu lan dadi wudu sapa man dibaki ya sholati maring kekerine pira-pira salat lihtimali kintai indal hurubi lihtimali ing kitai krana mungkine terpegot indal hurubi ing dalem nalikane surup du nama dudu perkara siwahu kang sakliyane huruf Ketika kok misal andaikan perempuan tersebut tahu ketika dia itu terputus darahnya itu di waktu apa. Ingat, ini masih membahas tentang perempuan yang bingung atau perempuan yang akalnya kurang. Ya. Jadi kita hukumi dengan adah, kita hukumi dengan kebiasaan. Andaikan dia tahu terputusnya ini di waktu apa, setiap apa, misal terputusnya ini biasanya menjelang maghrib. Nah, terputus darahnya ini menjelang maghrib, maka
dia sebelum sholat maghrib itu mandi. Mandinya itu sesudah maghrib mandi langsung melakukan sholat maghrib, ya wudhu terus melakukan sholat maghrib. Nah, itu ketika dia tahu jam-jam di mana terputusnya darahnya, maka di jam itulah dia mandi. Watasumu lan poso sapa imro'ah Ramadhana ing wulan Ramadan. Watasumu lan poso sapa imro'ah Ramadhana ing wulan Ramadan. Lihtimali antakuna krana mungkine yen ta ana sapa imro'ah ana iku tahiratan suci jami'ahu ing dalam sekabehane Ramadan. Tsumma syahraini nuli rong wulan kamilaini kang sempurna karone bi ayakuna gambarane yen ta ana apa Ramadhanu wulan Ramadan ana iku salasina 30 watak tilan teka sapa man nekane sapa man ba'dahu ing dalam sawise Ramadan bisalasina kelawan 30 apane yauman dinane mutawaliyatan hale nuli ini agak panjang ini nanti pembahasan puasa ya. Sing masalah ngaten yang mutahayyirah atau perempuan yang ghairu mumayyizah ini memang ribet karena dihukumi secara ngadah ya. Dihukumi secara ngadah. Kalau bisa dicatat jenengan binjang ketika di masyarakat atau ketika jenengan mengajar nanti enak. Karena saya pernah bilang ngaos mahali itu kilnya banyak, kaulnya banyak, cabang-cabangnya furu'iyahnya banyak. Kalau bisa dicatat ya. Jadi besok itu kalau matlaah gampang. Man kutiba qarra wa khufidha farra. Sesuatu yang ditulis itu akan abadi dan sesuatu yang dihafal, difahami atau diangan-angan tanpa pernah diamalkan atau memang tidak menjadi kebiasaan itu juga lama-lama akan hilang. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.